ono Buffet TV custom regane 4.100.000. Yuk ada nih. Nah, iki bro. Sing mene bro. Nah, iki tak maksud iki. Buffet iki custom. Umume kudu 150 dawane, tapi iki dawane 2 meter, terus ambane mene 45, terus ambane 45, dure iki 60. Nah, iki barangnya custom. Terus dikei pintu loro kaya ngene iki, bro. Wis ready pintune. Nah, pintune iki engsel iku engsel slow motion. Nek dening rego murah-murah ya engsel jedor. Ora engsel slow motion ngene iki. Delok nek ditutup. Nah, halus kaya ngene iki. Mantep toh, marem toh. Nah, iki ya ono laci papat, lacike loro. Lacike iki engsel rel biasa, tapi wis nglinyir kepenak.